bumine panas, langit peteng, angine ngidet nggawa penyakit. Donya kebak bencana, katrajang bejat napsune menungso. Ngisor dhuwur kisruh lan giduh, sing pinter malah keblinger. Wong pangkat ngumbar maksiat, kekudung ulang syariat. Kekudung ulang syariat kanggo mecah kerukunaning umat. Adat budaya meserno, jati dirine bangsa kadesek, patrape menungso sing kelakuane kaya sono. Begegek ugek sadulita, hemel lae Ndara Arjuna, kula sawang dika ketingal bingung kaya dene wong linglung. Enten napa Gus? Keparenga paring dawuh dumateng kang abdi kula pun Semar Badranaya. Semar tinitah dadi pamong, ken momong satriya kang hambek budi luhur. Semar ugi jinejer dadi batur kang suraose pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng handika Ndara Arjuna. Suwawi kula aturi paring dawuh, Den. Kakang Semar Badranaya, iya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pepadang tumrap atine Janaka. Kakang nandes sadroning atiku nalikane Janaka ngambah alam pangimpen Kiai. Mung perkara ngimpi, Gus. Iya, Kakang. Gek nyupena napa ndika Ndara Arjuna ngimpi napa? Kakang, ana sajroning alam pangimpen Janaka kaya mangku wujuding rembulan. Saya sangsayaning suwe rembulan mau kaya dene seratan Dewa Nagari.
lamun to kawaca ana seratane utawa ana tulisane ya kuwi wahyu katentreman wahyuning toh jali. Kakang Semar iki kira-kira mujudake sasmita apa tumrap Dananjaya Kyai? Lae. Semareka den prayitna semurire eka ambalik tityani kantayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milang ana lintang Bima Sekti Gusti kula Ndara Janaka wajib ngunjukaken syukur dhateng Gusti ingkang murbeng jagat. Awit napa? Awit mboten sadengah titah, mboten to saben to jalma ingkang saged ngimpi utawi nyupena wujudipun mangku rembulan kala wau Den. Lah banjur rembulan kang tak pangku mau mengku werdi apa Kakang Semar? Ndara rembulan niku sasmitaning kamulyan lan kanugrahan. Rembulan kadidene seratan Dewa Nagari menawi den waos wahyu katentreman utawi wahyuning toh jali cekak cukupe Den. Cekak cukupe ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun wahyu toh jali ingkang mengku prasimbol wahyuning kamulyan wahyuning katentreman. Wahyu toh jali toh niku tegese pangurbanan. Jali niku saka tembung jalu ingkang mengku werdi putra. Sapa wae sing bisa kecondhokan wujudipun wahyu toh jali menika ing benjang tedak turunipun badhe dados ratu ingkang gedhe pangaribawanipun ning inggih niku wau kedah dipun totohi langkung rumiyin. Lah banjur sranane aku kudu kepriye Kyai? Ngaten nggih Gus. Ibarate gelas niku arep diiseni banyu, gelase niku kudu resik dhisik. Sami yen to manungsa badhe kecondhokan wahyu, niku atine kudu resik dhisik. Luar saka dedosan ingkang sinandang. Luar saka dedosan kang sinandang kuwi lire kepriye Kakang Semar? Tumrap Semar Badranaya titah gesang wonten Madyapada niku duwe dosa rong perangan. Siji dosa karo sing gawe urip, loro dosa karo alam. Menawi menungsa duwe dosa kali sing gawe jagat,
niku penak, itung-itungane niku penak. Senadyan to pitung gunung tumpuk undung. Dosa ndika Ndara Janaka nanging kalamun to nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakale diparingi pangapura. Mergi Gusti niku Maha Pangapura. Sing jenenge Maha niku sak nginggile linuwih mesti diparingi pangapura. Ning sing abot niku menawi menungsa kagungan dosa kaliyan alam. Yen menungsa duwe dosa karo alam, ora gelem nyuwun ngapura karo alam, tan wurunga dadi menungsa sing apes, bebasan suket godhong nyerimpeti laku, krikil watu nyandungi laku. Niku tenan, Den. Dosa karo alam kuwi jlentrehi kepriye Kyai Semar? Ndika mesti mboten krasa. Wiwit panjenengan lair cenger wonten Madyapada niku sampeyan boten dhewe, sampeyan boten ijen. Ning Gusti niku paring kanca, wujute anasir patang perkara. Bumi, geni, banyu, angin sing ngancani ndika sarinane sawengine. Nggih niku sing nyengkuyung gegayuhan jengandika. Nek inggih niku sing malang-malangi gegayuhan sampeyan. Monggo to sakniki belajar srawung kalih alam. Srawung karo bumi iki kepiye? Srawung kalih geni niku piye karo banyu piye? Kang sarta srawung karo angin niku kepripun? Ngelebur dosa. Kula tak takon Semar tak tanglet. Sampeyan napa tau? Sampeyan napa tau ngelengke wanci ora ketang sak menit, 2 menit nyuwun ngapura kalian bumi, njaluk ngapura kalih geni, kalih banyu, kalih angin. Pun nate dereng. Caritaning satriya linuwih kang maradhimring kautaman tan pegat mring pangestine. Waduh Kakang Semar, babar pisan Arjuna durung nate Kyai. Lah mila niku Den. Monggo sakniki kula dherekaken menyang ngendi Kyai Semar? Tumuju wonten lengkehing Gunung Tidar. Jengandika kula aturi maladi hening dhateng mriku. Sinten ngertos? Sinten ngertos kanthi sedya kang becik, kanthi niat sing apik. Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu toh jali, wahyu ning katentreman, wahyu ning kamulyan dumateng Dika Ndara Dananjaya. Iya yen pancen kaya mengkono. Janaka banget condong kang sarta rumajang marang keparenge Kakang Semar Badranaya. Monggo sakniki lon-lonan lumampah. Paduka lambari tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga kanugrahan wahyu toh jali mangke saged anyembuh kamulyan lan katentremaning praja Ngamarta, Den.
iku saknyatane tunjang seret winangun mundur monaluri rineka muni rinangku kirangan merasakan miarasi Hong ilahing sekaring buwana langgeng lamun ora sisip ing pamawas iki kaya praptane putra ulun Ratu Tunggul Malaya bocah bagus bocah sigit si Dewa Srani lakar kaluhuran sabda paduka Hyang Adi Pukulun kang putra pun Dewa Srani ngaturaken sembah pangabekti kula mugi konju Rama Pukulun Manikmaya. Ya nggir, bocah bagus Dewa Srani. Wus ulun tampa ora liwat pangestuku tumrapa marang jeneng kita Dewa Srani. Nuwun inggih, paring pangestu saking Kanjeng Rama kula tampi ing asta kekalih dadosa jimat paripih. Njanur gunung kadingaren jeneng kita Dewa Srani prapta ana kahyangan Suralaya sajak ana undraning perkara maracoba sajarwa Rama Pukulun waleh-waleh menapa cetha ngegla tanpa warana jagat sampun nyekseni umat sampun ngakoni mbok bilih kula menika putra paduka ingkang sakmangke jumeneng nata wonten ing negari kula Tunggul Malaya. Kamangka sipating Nalendra menika saged anyakrawati ambau denda kebak ing kawibawan sumunar pangaribawanipun menawi kedah hangregem wujudipun wakyuning ratu. Mongko kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata ngandharaken mbok bilih ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe nurunaken kanugrahan wahyuning kanarendran wahyuning ratu wahyuning kamulyan sarta wahyuning katentreman ingkang ingaranan Wahyu Toh Jali. Nyuwun sewu Kanjeng Rama Pukulun menawi Dewa Srani nggayuh Wahyu Toh Jali kok ngantos gagal Dewa Srani nggayuh Wahyu Toh Jali kok ngantos boten kasembadan kinten-kinten ingkang lingsem ingkang isin namung Dewa Srani menapa tiyang sepuhipun ingkang badhe kewirangan Rama Pukulun. Agyatare sangkapirangu ore nangkul kinempit kempit dosa ngarat ananing bawana ya si tukang walang ati ya si tukangen sing tias ya si tukang kudu garing
Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Dewa Srani. Nadyan dikaya ngapa lan kepriye wong rembugan kuwi luwih becik ditata. Yen pancen kepengin njaluk pambiyantu kelawan panjenengan ulun supaya jeneng kita ngentuke wujude kanugrahan, ora sah dadak ngancam ngincim marang bapakmu. Inggih. Nyuwun pangapunten. Sedaya kala wawi nggih awit saking sruning manah kula kepengin anggaduh kanugrahan wujudipun Wahyu toh jali kala wau Rama Pukulun. Iya, nadyan dikaya ngapa lan kepiye ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Pun Rama duwe srana supaya Wahyu luwih gampang dientukake dening Dewa Srani. Kados pundi srananipun, kados pundi caranipun do Kanjeng Rama. Dewa Srani manungsa kang asring nampa kanugrahan saka dewa kudu disirnake luwih dhisik. Kamangka sak lumahing bawana sak kureping akasa ora ana jalma kang kulina anggaduh wujuding Wahyu kejaba mung para Pandhawa. Ora ana dalan liya supaya jeneng kita Dewa Srani ngregem wujude Wahyu toh jali kejaba mung nganggo cara Pandhawa kudu dipateni. Rama Pukulun, margi pundi ingkang paduka tempuh supados para Pandhawa sirna Kanjeng Rama? Hayya kaget pun Rama kang bakal salin wujud Dewa Srani. Pandhita Akarya wangsit Bendha gombang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone jagat Dewa Bathara ya jagat pramudita. Lah kok menika Kanjeng Rama salin wujud dados satunggiling pandhita? Dewa Srani. Ya kanthi cara mangkene pun Rama bakal bisa goleki lenane para Pandhawa. Supaya ora kawanguran dening kawula akeh. Ing ripalungguhan sakmengko negara Ngamarta bakal tak orak-arik sing dadi katentremane. Tak osak asik sing dadi kerukunane. Eling-eling abang ijo banger bacin butek beninging tumrap jagat saisine kuwi ana astane Bathara Guru. Mula kang mangkono Dewa Srani, yen jeneng kita kepengin antuk Wahyu toh jali kudu bisa mbudidaya patine menungsa kang duwe hambek sinatriya. Menungsa kang duwe hambek sinatriya manungsa kang asring nampa kanugrahan ora ana liya muhung para Pandhawa. Pun Rama kang salin wujud dadi pendhita bakal luwih gampang anggone bakal ngorak-arik kerukunan kang sarta katentremane para Pandhawa sak wargagung kang mapan ana negara Ngamarta. Pun Rama kang bakal bebantu muntapake Pandhawa ana ing neraka jahanam Dewa Srani.
Mijil langenira sang nar pati lampahira alon Cilangan nirwa sana pati
ginarabak badaya yuwarna nira Yuwang suksma adilinuwih mugi paring pepayung mring panjenenganing sun satemah ambabar pepadang marang jagat ngamarta. Kadangipun Kakang adiku wong gagah, adiku wong santosa, Bimasena barep kakangku ana dawuhmu apa? Mara gage prayogakna anggonmu lenggah ya Yayi. Pangrasa ora kurang prayoga anggonku sowan. Ora liwat basaku wae tampanana barep kakangku. Iya. Tak tampa gawe bombonge rasa. Kembar Yayi Nakula lan Sadewa padha diprayogakne anggonmu sowan Yodi. Kawula nuwun inggih Duh Kaka Prabu, pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sungkem pangabekti kula mawantu-wantuwa mugi kunjuk sahandhap pepada paduka njeng Kaka Prabu. Semanten ugi kula pun Sadewa sembah bekti kula mugi kunjuk Duh Kaka Prabu. Iya cah loro wis ndak tampa. Sakwuse jeneng sira kadang-kadangku para Pandhawa padha satata lenggah ana ing pendhapa agung negara Ngamarta. Yektine wis golong geleng kang gilik dadi gegayuhane sarta panggantane para Pandhawa anggone bakal memayu hayuning jagat Ngamarta. Kejaba saka kuwi Yayi, walikan rasamu kabeh ndadekna sumurupmu. Puntadewa sakadang para Pandhawa mono perangane titah ingkang tansah gandrung kelawan kerukunan. Para Pandhawa wiwit biyen nganti ripalungguhan iki tansah gandrung marang katentreman. Merga mungguhe Puntadewa ora ana gaman kang ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Tuladhane para kusuma bangsa rumuhun senadyan mung kanthi gaman pring kang dilincipi nanging lamun ta nunggal niat, tunggal tekad kang sarta tunggal kiblat
yakti ing kono bakal awoh marang kamardikan lan kasantosan. Kejaba saka kuwi Yayi, pun Kakang uga wis mangesti lan nindakake apa kang dadi dawuhing Rasuling Gusti ingkang pungkasan. Ingkang wose negara bakale tentrem, kraton bakale ayem, lamun to bisa mawujud 5 perkara. Ya kuwi antarane siji ilmune para brahmana resi kiai lan ulama kang diamalake. Tegese kawruh babakan kautaman kanggo srana hayune sagung dumadi. Angka 2 adile para pangarsa praja, awit keadilaning para pimpinan ingkang bakal nggawa katentremane para kawula dasih. Angka 3 negara bakale ayem kang sarta tentrem sinurung ngibadahe para kawula anggone tigen mugen pangideping cipta pasrah sumarah marang purbaning Yang Manon. Angka 4 ya kuwi patuhe para sentana lan para kawula marang paugraning agama lan pranatan hukum praja kang wis gumathok. Dene ingkang pungkasan Yayi, negara bakale ayem lan tentrem lamun to disumbang dongane para fakir miskin. Lah saka pangrasane Puntadewa, saka pangrasane pun Kakang bab sing ndak andharake kabeh mau wis ndak tindakake kanthi bener becik. Ning yo gene Yayi, nanging yo gene pacoban ingkang animbrung negara Ngamarta ora mendha nanging malah sangsaya handodra. Siang pantaraning ratri pacoban silih gumanti, yen miturut gagasanmu pun Kakang iki kudu kepriye Wejasena? Hanjrah Kang Puspitarum kasiliring samirana mrih sekar gadung ngas gandanya maweh rarasraning driya aku dhewe ya rumangsa bingung bilung-lungan. Werkudara melu prihatin yen gagas kahanane negara Ngamarta. Mbarep kakangku, durung maneh kahanan Ngamarta kang kebak ing Ruhara
kahanan Ngamarta kang kebak ing bebendu, kebak ing bencana. Gunung jebluk mahanani panangise para kawula dasih. Banjir bandang glandang nyawane wong pirang-pirang. Lindu prakempa mahanani ilange nyawa. Ora mung kuwi. Saperangan cilik ingkang dumadi saka para nom-noman wis tetel sing dadi tata kramane. Ora gelem ngajeni marang pangarsa praja, ora gelem ngajeni marang pejabating negara. Ketitik ora wigih areringa lamun to ratu mutusake apa wae ora cocok karo kekarepane, banjur nindakake unjuk rasa saben dina wis budaya ana kutha gara-negara Ngamarta. Kamangka kalamun dumadi unjuk rasa ora wurunga sing dadaki ya Werkudara. Merga aku dadi manggalaning senopati. Gelem ora gelem Werkudara dibenturke karo kawula dasih. Mongko nyatane kewajibane Werkudara kuwi ngayomi mring para kawula ning ya gene malah bengkerengan dhewe karo kawulane. Nanging yen Werkudara mung meneng wae ora gelem ngreksa kayuanane praja, ora ngreksa marang kawibawane ratu. Tegese aku dadi senopati kang ora bisa netepi marang jejibahan. Nanging yen aku kon nrejang lan nyiksa marang kawula kang padha unjuk rasa, lire kabeh mau cengkah kelawan batinku. Maknane uripe Werkudara malih ora kanggo ngayomi para kawula, nanging malah kangge ngidak marang para kawula dasih. Yen ana lelakon kang kaya mangkene iki njur kepiye? Aku ndok kon sabar ngadepi para kawula dasih, nanging wong sabar kuwi kabeh ya ana watese. Yen tembunge kawula sing bengak-bengok tansah nyacat mring pamarentah negara Ngamarta babar pisan ora tau tak gagas. Ning yen tumindake wis milar saka pernatan, ngrusak wewangunan, ngobong papan sing dadi kebutuhane para bebrayan agung, mongko ora mung awan ning kepara nganti tengah wengi liyane padha netepi pangibadah, parandene anane mung bandem-bandeman. Aku dadi prajurit yen kaya mangkene iki matiku ora merga mati ana madyaning palagan, nanging matiku merga saka bingunge rasaku nggagas negaraku sing kaya ngene kahanane. Permara reh mangusa miya ngambreng dadi karonaning kaswasih ring marga Hamalakung. Risang ganda mastrat maja lengleng lalu manguladi, Surya mangrangsang waya, Surya mangrangsang waya. Umyus amara wayahanto kawula nuwun sewu Duh Kaka Prabu, kalilan keng rayi kula punakula munjuk atur. Iya Yayi Nakula,
Mara coba matura kanthi trawaca. Koko Prabu, malah kahanan ingkang kagelar ing negari Ngamarta menika mujudaken tandha-tandha bilih Gusti ingkang Maha Kuwasa menika tresna dhateng para warga agung ing negari Ngamarta. Awit menapa? Awit caranipun pangeran tresnani dumateng umatipun niku mboten kok malah para warga agung ing Ngamarta menika dipun paringi kabagyan lan kamulyan, nanging rinten pantaraning dalu tansah pinaringan wujudipun pacoban. Mongko tumrapipun para sentana praja punika anggadhahi tanggel jawab ingkang boten enteng tumrap katentremanipun para kawula dasih. Nanging kula pitados, nanging nakula percaya menawi Pandhawa tansah tetunggalan nyawiji gumolong ingkang dados tekadipun ora mung mikolehke diri pribadi ning darmaning urip namung kagem kasramakaken dumateng para kawula dasih tartamtu pangeran badhe ngayomi dumateng kawontenanipun para warga agung ing negari Ngamarta mliginipun kahananipun para Pandhawa. Nanging yayi, nanging kahanan kang kisruh lan giduh kaya mangkene kok ya mbarengi kadangmu panengah Pandhawa. Kadangmu Madukara Si Arjuna wis lunga pirang-pirang wulan tanpa ana kabare. Kamangka Janaka kuwi Pandhawa ingkang angka 3. Kang dadi simbole rasa manunggal lan tetunggalan. Ya mung si Janaka kang pinter ngrukunake para bebrayan, nunggal cipta, nunggal sedya, nunggal negara. Kanthi lambaran ya kuwi budayane. Ibarate wong mlaku sikil kuwi silang sisih. Lamun to Janaka murca tanpa ana kabare kaya mangkene iki Yayi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan remang lir-lena tanpa kahanen lir-lena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang Dyah Utama lagya eca kang nedeng wawan pangandikan kasaru gegering Jawi. Ana sawijine brahmana kang anyar katon betrek-betrek minggah wonten ing Stinggil negara Ngamarta. Praptanira sang brahmana gawe cingak kang samya mulat. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyana arga wonten dwirata mata ong
Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ngajab ing tawang susuh angin ngendi nggone pasang kaliman tabik pisowananku sinabeta ing ila duni dumawaing tawang towang aja ndadekke runti ing penggalihmu aku kang sowan ana pendopo negara Ngamarta kene sinuwun iya panemban anggonmu prapta yekti mahanani padange rasa anggonku tansah kagubel ing rasa sungkawa prasasat lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu merga dayane para brahmana ingkang rina wengine tansah puji dikir mantra rahayu yekti bakal anjurung Ngamarta tumuju ing karahayon Nora liwat diprayogakne anggonmu pinarak lelenggahan ya panemban. Matur nuwun Sang Prabu. Ndak kira kaya ora kurang prayoga anggonku seba. Lan aja ndadekke gerahing penggalih krana aku ora basa karo kowe. Ditepungke wae aku Pendhita Kleang kabur kanginan dene peparapku Begawan Cekok Taruna. Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna kuwi cekok ki tegese jamu, taruna tegese bocah enom. Jamuku ki ya cah enom-enom kuwi.